hujan deras wis terang tapi saiki. Enak sing ireng ya, campur iki. Manuk barang ya enak sing ireng manuk. Lah sing putih kayak blenyek Rim ya. Ya Rim. Apa? Kenyil-kenyil ya Allah, ya Allah. Campur enak sing ireng ya. Manuk barang enak sing irengnya enak malah. Jajal, pengen jajal weh. Aku duwe manuk-manukan iki. Jagung piro? 43. Oke, piroan? Sewan. 7.000 seminggu ayo. Aku masuk asu. Kucing jak gini cilik. Nyecer 8.000, 6.000, 6.000 apa? Sabrang kedu. Madu 100.